Bangga. Pak Utomo, niki gandeng arto saking jenengan, muga-muga berkah barokah tak singgahke. Nggih. Ora bakal tak nggo blonjo, ora bakal tak nggo jajan ben barokah. Di nganti laminating ngoten pun. Niki pokoknya janji Pak, ora tak nggo blonjo, ora tak nggo jajan, kejaba nek kepepet tok. Monggo akeh kepepete. Nggih, sembah nuwun nggih Pak Utama. Wah iya. Matur sembah nuwun sangat Bapak Utama. Mugi lancar rezekinipun. Amin. Oh iya ditengani sik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Duit receh dadi akeh, duit sak lembar dadi 2 miliar. Sing wis ana aja ditinggalno. Sing ngurung ana gek ndang teko. Sugih. Amin. Ana dungane dhewe ya. Ana dungane dhewe. Aku apa-apa tak pitung kok Mas. Jenengan niku. Keliling kota sambil melihat keramaian yang ada. Kereta tak berkuda, beca, tolong antar saya. Sugeng dalu Mbak Lintang. Nggih, sugeng dalu juga Mas Dalan. Nembe pertama punika nggih pepanggih. Alhamdulillah Mas Miki jenengan banterne gedhe. Salaman dhisik, salaman dhisik. Iya, salaman dulu. Selamat malam Mas Dalan. Selamat malam Mbak Lintang. Pripun kabar? Alhamdulillah baik, jenengan gimana Mas Dalan? Alhamdulillah kula nggih sae sangat. Tadi sampai sini jam berapa jenengan? Sampai sini kira-kira tadi jam 7. Jam 7. Tadi sudah makan apa belum Mas? Apa mau aku dulang-dulang? Mau enggak? Lucu banget ya Mas ya. Mas Dalang udah punya cowok apa belum? Kok cowok? Udah punya pacar. Jenengan apa niku lho. belum? Udah punya pacar apa belum? Alhamdulillah dereng. Dereng Mas. Mas Dereng. Hei. Dia ingin nek dalang modeling gatelen ngono kuwi to. Balik ki anyang-anyangan 2 minggu. Ya ora perkenalan sik karo Mbak Lintang kok ya salah. Yo nyatane karo aku ya ora nggo salaman bareng Piai Ayu. Yang ini iki jenenge iki kan baru pertama kali ngono to Mas. Lah aku ya pisan kok ya ora ngono. Wong e aja mban cindhe mban siladen aja pilih kasih kudu padha rata. Napa nganu panjenengan kolu niku lho. Mbak Mas Gareng. Napa kolu sampean? Ya saorane ki yo mbageke alhamdulillah piye yo Mas kabare. Yo karepmu bareng aku. Jenengan Mary ta? Yo Mary lumrah. Mary Mbak ya sing pada saumuran kita kan saumuran ya Mas ya. Saumuran. Ya angguna kabar. Ya Allah. Sopo sing ratimo? Kowe ratimo yo tak ngaleh. Bu Wiwin, alah. Alah sehat ya Bu. Ya, sehat ya. Bu, sesuk nek awake dhewe pacaran engko tak jak dolan. Aku juga bisa. Besok kita jalan-jalan ya. Jalan-jalan. Kita jalan-jalan ke luar negeri ngono ya Mas ya. Ke Paris. Ke Paris, ke London. Ono kuwi apa nyambi kono kuwi iki? Ora usah gumun, ora usah Mary, sesuk tak jak jalan-jalan ndelok banjir. Ya jan ndelok jalan-jalan ndelok banjir ki Ora ya. apa-apa, ndelok banjir ki penak, engko nek kowe rewel terus tak jegurno ngono ae. Kita jalan-jalan ke luar negeri makan spaghetti. Makan spaghetti, makan pizza, burger. Enak-enak lah kayak sebelas itu makan apa? Sebelas itu jane. Sesuk tuku dadar gulung. Ya, engko nek dadare gak kena awake dhewe gulung-gulung dhewe. Ya habis makan kita minum ya minum dong, minum jus jambu, jus alpukat. Jus jambu banyak variannya enak-enak itu minum apa sih minum es kopi flat sugar. Oh gini aja. Mojito ya. Mojito enak banget. Iya, besok kamu tak jus. Iya Bang, kleru aku. Iya ta jane. Anu, tuku apa ya? Tuku apa ya? Ngombe apa ya? Apa ya sing enak apa? Anu, apa ya? Arak. Jus pace. Mari sehat. Wah, rawar jamu iki. Ayo ngombe kok jus pace. Enggak enak ya? Enggak enak. Enggak enak. Ora Mary.
Hati-hati jamu. Ya ampun, kamu itu loh nggak peka sama aku, nggak ditulungin, nggak dipegangin, jadi Yo aku ngono Oh iya kandhane kok. Wis kabeh teran kabeh tang kok. Piye perasaanmu piye perasaanmu kenal karo dalang sing ngono perasaanmu piye ya perasaanmu perasaanku kan dak dik dik ser ngono loh mas. Jangan. kowe nek perasaanmu ketemu dalang kono dak diduk nek perasaanmu ketemu aku Ketemu sering. Ya ketemu sampean ki lemes ngono kayak Loh, loh, kudu loh, loh. lara kayak kudu gering ngono loh mas. oh malah HP kuwi Lah nyapa? nek Loh, kowe HP. ketemu lho nek iki ketemu kono seneng biasa wong seneng Iya. nek kowe ketemu aku kok lemes kudu katisen malah tak suntik no Kok suntik iki lho. Suntik ki piye ya yo to? nek wong awake gak penak disuntik ben sembuh to Dik kok gak paham Dipreksake. lah kok dadak diperiksa dhewe ra wis Oh aku yo pengen kok. Seludak men to Mak. Pangapunten Bu Mimin. Bu Mimin ya. Bu Mimin. Iki Mimin ini kembar to iki. Kok sakit? Kok iso kembar karo sapa? Karo sapa? Mumun sing dadi pocong lho. Oh nek disawat karo tabungan gampang, sawat karo wilan gampang Sing lho Pak Mbak Tomo. Mimine dadi sinden. Oh, ngaten. Film Indosiar mbiyen nek Mumun. Karena Jepri. Ya ya Jeprine kowe no. Tibake iki wujude mumun ki ya nek ning kene lho mas. Kok sakit? Lah niki sebelah kula niki. Malah Sing jenenge. di- Oh Surabaya. Ya tas. Alah. Ya Allah, salah apa to? Iya. Oh salah apa bro? Iya. Oh salah mlebu mas. Salah apa kok aku gamelan iki? Iki pokoknya grono acara apa ae mesti teko. Luar biasa Luar pecinta biasa. seni. Cinta tenan wis pokoke Luar lahir biasa. batin niku. Nggih. Sugeng rawuh Pak Utomo, Pak PJ. Anjir, ugi ngaturaken sugeng rawuh nggih Mas Leres, Gare. Pak Nurhadi. Bapak Nurhadi. Pak Nur Hadi. Nggih. Pak Utomo. Bapak Lurah nggih ugi rawuh nggih Pak Mas. PJ, Pak Pak Utomo, Utomo. Bapak PJ niku piyantuni Grapiak Semanak Mas. Leres luar Jan- biasa. Jan kene lho yo VCS mbak aku Mas. Oh, Apa kok? Loh Sampeyan VCS. hati-hati lho, hati-hati lho Loh, sampeyan iki. VCS itu namanya video call silaturahmi ngono lho, Mas. ono. Jadi baik-baik ngono lho Mas. Piye to? VCS video call silaturahmi. Lah dek kowe kira katokan ya? Iya to. Nganggo jari. Oh, iya. Iki takokmu yo ranggen. Nah, nganggo jari. Oh nganggo jari. Nganggo jari Iki sopan. Yo karo bapakku dhewe, Sinten? Oh, sinten? Pak Sutik. Lah piye ini kok Semar aku bareng nek yo. Ngakak wis ora jamak nek karo aku Mas. Pak ngoten Sutik iki. luar biasa. Luar biasa. Iki mau ora aku salin ngene Pak RT kan. Oke Pak RT Rika. Karo kowe ya bapakku ndelah adik Pak RT iki bapakku. Rika. Iya, Pak Gareng Sudadi kira ya. Dia iki dadi gareng to. Pak. Gareng lokal kok niku. Mm-mm. Lokal mriki mawon. Jagungan oleh kula. Jagongan gayeng. Pripun? Nang kene iki penak kok Mas. Piye, Mas? Lah penake piye to Pak Sudadi aku. Angger muni Pak PJ Utomo kok rawuh. Ndek ingi lho Mas, ndek ingi enek Ndek ingi. tanggapan yo wayangan Pak PJ Utomo rawuh. Lah kok nyawer entek 3 juta. Yo, Mas. Pak PJ Utomo ki. Pak PJ nyawer Pak kata PJ. 3 juta. Ndek ingi 3 juta, bengi, Mas. entek 3 juta. Ya Aku yo kondo karo Pak Sudadi. Pak Sudadi. Lah bengi iki kok tak piro Pak Sudadi Nggih. ora ngono to. Ah. Lah Pak Sudadi wis maur. Pripun? Nek bengi iki ketoke ora wong entek ndek ingi. Ya wis aku yo ngono. Oke mboten mesti disisihke nggo malam ini. Ya muga-muga. Nggih. Kalau mau badhe dawuh napa Pak Utomo mbok meneh kersa Nggih, minggah lho Pak. Monggo Bapak Nggih, Utomo ajeng minggah monggo pepanggungan. menawi Setya tuhu kersa minggah bawa napa joget? Nggih, Monggo. bawa nggih Mboten. monggo. Juga Oke. kare Mbak Lintang, Pak. Monggo Bapak Utomo. Oke, yo, sepati ya. Ya, monggo ya. Sepati to. Oh mboten. Nggih pun nek mboten dititipke asisten kan minggah mboten napa-napa. Wah, ngawur ngono ngawur, kuwi lho. Dungane iki lho Mas, dungane kon dungake. Oh, Iki dungane. dipinangkani salah siji sik. Nggih. Oh ya ana pamundutan pramen ketoprakan ya salon-alon kok sak propirane sak gaduk-gaduke dituruti. Oh, nggih. Nggih juga didoakan dulu, Mas. Oh iya, Oh iya, Iya, dungane sik no, didoakan. gerpakmen ora. Iso. Wis aja katakan ya. Fokus. Nggih. Mugi-mugi sawontenipun adicara Suronan. Suronan sakmenika. Nggih. Mugi-mugi semua warga desa masyarakat Minta mulya Minto bagu. mulya Dukung bagu. Bagu nggih Mas. Bagu. Bagu mugi saya pinaringan dirgayaswa, Amin. kesehatan kawilujengan, Amin. rezeki ingkang berkah barokah. Amin. Amin. Ora lokak ning malah
kebak Mas amin, Gareng. amin, amin, amin. Awet leh momong putra wayahipun. Amin. Amin. Amin amin ya robbal alamin. Dungane wong punjul saka 40 kuwi ngungkuli dungane para wali. Muga-muga diijabah. Amin. Iki nembang kok ya? pinter men to, Mas? Jane kok pinter men to. Lah ya. Alah orang dhewe iki ora ketemu Dakara selama tahun ya. Selawe tahun lho. Selawe dino wong dene selawe nek kas dino. ketemu sesuk ketemu meneh. Iya. Ya alhamdulillah iki ning kene sesuk ning Malang Ning Malang ya Mas, hati-hati lho ya. Pantai Kidul. Pantai Kidul. Ora apa-apa. Pokoknya mungkin nek Mas Gareng napa apa aneh-aneh cemplungke Pantai Kidul mawon. Nah lah ya, jas wi. Jas ya Mas ya. Nggih no. Ora apa-apa kono iki dulurku pirang-pirang. Kanca kabeh. Kanca kabeh. Nembang ya no. Nembang no. Bahwa wonten Setya Tuhu Pamulane saking kata. Pak PJ. Niki kok Angenteni saking Pak Margono. Kula wau sampun disawer kalih Pak Margono Mas. wis di DPC. Di Pon DPC. di DP lagune ninggal katresnan. Angenteni. Terus Angenteni Karo kalian Roro Junggrang sing dipramenke mau. Nggih. Oh, pamen mengke Roro Junggrang. Nggih. Nggih, mangke. Roro Junggrang. Kali kula maca layang riyin request gending. Wah ya saking Bapak Heru wonten Setya Tuhu ngunduh layangan Gerajakan Banyuwangi aja dipleroki. Wah nggih. Nggih. Saking Mbah Suminah RT 3 aku nonton live streaming. Wah ya nggih. Nyuwun lagu Lintang Asmara ingkang gending putuku Lintang Kairo lawan Mas Gareng. Nggih. Cocoknya karo Mas Gareng. Cocok no. Gak kira lek karo Mas Dalang. Nah, ya jane iki pantes karo Mas Dalang. Nah iya. Iso. Saged to. Ya engko juwe. Ora wis. Sampun, Mas. Panyuwunane iku Mas Gareng kok mboten Pak Dalang. Ora apa-apa. Engko kowe meri. Ora. Nanti kita jalur belakang aja ya. Iya, nanti lewat WA nanti Iya kamu WA aku ya. Nanti WA aku lebokke WA-mu. Iya, aku tak lebokne Mas. tenang ae. Bocah sing ngerti tatanan ya ngono kuwi. Jajal nek wis roh rasane, bingung mikir butuh. Nek jek nom ya ngono kuwi senengane. Lah piye to Mas? Pripun? Kita ini tuh seniman Gen Z ya Mas. Yo Gen Z no, Gen Z, kita Gen Kamu Z. gen apa? Kamu tuh Gen W. Kamu itu gendeng ya. Yang ada itu gendeng kamu itu. Sak senengmu. Tang. Kok marah to? Ora nesu. Aja ngamuk, seniman Ora ora nesu. ngamuk. Wong bagus gede. Sopo momen. Wah, nggih sembroak kadekno Kang aku lho. Sinten? Mas Tuko kae Kang aku. Mas Tuko nih kok, wedan. Ujian sing bantu aku kan. Punten isi. Lah entuk bojo Mbak Deska kira sisaku tak. Weh. Mas iki biyen ki yo. Wah, kuanen Mas Tuko. Esa. Ayo, Oke. dipundhut sing dina. Sing pundi riyen? Oh nggih, monggo. Niki Mas Setya Tuhu Gerajakan Banyuwangi wis diperoki. Sik. Ninggal katresnan nggih. Oh, ninggal kata riyen? Nggih. Oh ya, nggih. Karena nek kula menawi Setya Tuhu riyen. Mas Setya Tuhu riyen. Setya Tuhu napa ngenteni monggo. Aku ki bingung loh Mas nek ngomong karo sing dalange ganteng ngene lho dadi rada bingung Mas. Jane bener bingung dicium sik ana kata. Oh ngono, ya Kakang. Tak wakilane aku. Ora usah. Aku minangka wakil Aku mau selondrengan raiku tenan aku sing panjang atiku. Ora. Mas aku wong modele gana, seram to kowe iki. Iya. Angger ngerti wong ayu kok jelalatan kowe. Umume wong lanang iki ngoten lho. Wong iki kaya aku ngono lho. Pripun sampean pripun? Lembah manah. Alah ya. Alah ya Allah. Malah kemayune. Malah kemayune. Ayo Bang. Heeh. Setya Tuhu. Setya Tuhu. Napa ngenteni monggo sing pundi? Alah bocah kok mulah malih. Kan urung ditentukke niki wau. Setya Tuhu apa ngenteni saking Setya Tuhu mawon. Oh, Setya Tuhu. Oke. Ya, bawani sik. Tepuk tangan. Andalane iki kok ya. Ngadeg tenan to kandhane ya. Mosok. Ya ampun repot-repot Bapak. Si Bapak nyembang ngapunten. Berkah barokah. Masya Allah. Masya Allah. Aduh, lah gue sing temu kono gek kumanan pura kayak.
Pun Pak mandek mriku mawon. Oh, ora to. Oh, oke, terima kasih. Kono malah entuk apa? Merah. Mas? Oh, abang, aku bangga. Pak Utomo, niki gandeng arto saking jenengan, muga-muga berkah barokah tak singgahke. Nggih. Ora bakal tak nggo blonjo, ora bakal tak nggo jajan ben barokah. Dilaminating ngoten pun. Niki pokoknya janji Pak, ora tak nggo blonjo, ora tak nggo jajan, kejaba nek kepepet tok. Monggo akeh kepepete. Iya. Nggih, sembah nuwun nggih Pak Utama. Wah ya. Matur sembah nuwun sangat Bapak Utama. Mugi lancar rezekinipun. Amin. Oh iya ditengani sik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Duit receh dadi akeh, duit sak lembar dadi 2 miliar. Sing wis ana aja ditinggalno. Sing ngurung ana gek ndang teko. Sugih. Amin. Ana dungane dhewe ya. Ana dungane dhewe. Aku apa-apa tak pitung kok Mas. Jenengan niku? Malah apa-apa tak pitung. Aku ndek nyape main dadu tak pitung. Kok main dadu niku mboten pareng ngoten niku. Laranganipun agama. Lah ya. Yo nek titip yo entuk to. Kok kayak jalan to sampean. Iya. Ya. Oke, disiarkan langsung menika Mas saking channel Rian Gradra. Oh iya. Live streaming 95 yang memandang. Terima Disapa kasih. juga Mas buat teman-teman live streaming. Nggih, sugeng mirsani saking dalem saking pundi papan, mugi seger kewarasan. Amin. Sarina digandeng. Pripun perasaan sampean? Ayo Mbah Kong. Kok Mbah Kong Kang Mas ngono lho. Jare arep ngano sakit jarene Mbah Kong niku. Jare ngejak diterne sontek, Mbah. Ayo. Gak kok Bu, terakhir siapa ya wis gur kuwi tok kok Bu. Liyane iki gur lamis. Sing setia iki gur jenengan tok tenan. Liyane iki apa? Patute ya apa? Lho ngaku kok celuk Mbah Kong padakno kartopel. Wong kene jek bagus kok. Sing bagus. Nek Mbah Kong kartopel no patut. Wah. Ngono rene mau yo jek digoncengke cah SMA aja. Adane kok ngrumati ngoten niku niki. Elok nan. Pundi Mbah kartopel? Pun mantuk. Terus saya nonton lho. Oh, tasik, Mas. Seger warasan nggih Mbah kartopel nggih. Nggih, tak dengakno awet tuwek, Mbah. Awet tuwek. Kok awet tuwek niku lho. Lah awet piye? Ya awet nom to, Mas. Awet timur ngono lho. Bocah wis tuwek kon awet enom lho sing iya lho, Bu. Lah wis sepuh ya awet iya to? Iya. Apa ya nek wis tuwa kok awet enom blungsungi. Kula apa piye? Wow, piye kok blungsungi iki lho. Wong duwe sikil kok nek ula ora duwe sikil. Ya. Datan kita caket ing hati dasar piyayine ayu suarane apik ya malah ngene lho Mas dilembi Mas Degane klopo ijo Mas artine Mas artinya bejane sing ngombe dudohe bejane sing dibojo lah ya lha degan yo diombe dudohe iya wong aku ngrembug degan kok nek dibarake degan iki ora trimo diombe dudohe Mas Lha sak daging sak bathok bathake kelompok sedaya kuwi jenenge ngragas wong lanang kok wong kok doyan apa kok doyan
Ora, aku kabeh ora doyan kok. Aku sing tak doyani sing ngene iki dhewe. Sing piye sing piye? Sing ngeten-ngeten iki lho. Lah yang ngono marai salting ra. Sik tak takoki. Nek Mas Jarak ketoke seneng jenengan. Nek kowe ketoke gelem nampa apa ora? Wah, iku lho sing jujur saka njero ati. Yo. Iya. Piye ya, Mas? Piye ayo? Ya iya no Mas. Wong jalan bagus kaya ngene lho, Mas. Kowe gelem nampa? Nampa resikone? Napa ora resikone apa? Dalang bagus laris. Duwite akeh nakal biasane. Wah, ora Kok iso, Mas? Lha gak percaya iki lho jek lugu. Delok kasih wis laris, bagus, nakal. Mending dagelan, Nduk. Lah nyapa dagelan? Dagelan. Dagelan iki sak lugune bendina iso gawe guyu ya, bojoku ya. Emak. Emak aku, Mas. Engko lek dikira bojoku wong gendeng piye? Guyu-guyu terus. Mbah Kartopel, dungane apa to Mbah Ben kaji? Andane ya. Kula niku mung setunggal wonten mawon wis parem kok, Mas. Kowe iki ya? Nggih no. Yo kuwi nek enek sing gelem. Ya iku. Aku ora percaya kok. Meneng kowe pin kandhani kok. Maris. Oh iso ngandel. Mimilanin tuna sita hasih Ya iki wale yen cedak tansah wah ya marah iki kembar ya Mas ya. Bohong kok. Aku iki dosen e. Dosen universitas. Lulusan apa Mas? Isi Prodadi. Prodadi poyone isine, isi iki Solo, Jogja, ngoten lho. Halah, isi Prodadi dosene aku. Oh ana murite? Muridé bojoku tok. Ya. Oh berarti wis dibojo to? Yo wis masuk ganteng iki. Oh lah ngono wau dipek mantu Pak Utomo. Lho, lah sunai kan papat to. Ya satu itu setia Mas. Siji wae. Siji ora entek-entek kok. Lah ya. Ngene lho Mas. Nganggo filosofi. Kenapa Janaka kok bojone akeh? Kenapa? Kuwi ana filosofine. Ora teges kok Janaka kuwi tok mis anggere nek wong ayu seneng kuwi ora. Lah napa? Karepe wong mbiyen gandeng Janaka kuwi piyaine bagus tur pinter tur sekti. Nek dientukke bojo besok keturunane ben kaya bapake. Padha karo aku. Upama bojoku kok akeh keturunane ben iso kaya aku bagus, pinter tur sekti. Ngene iki ya bagus. Lah ya bagus kan ngono jane iki. Alah nek karo Pak Utomo ndere saingan aku bagus iki. Daerah nek tak pilihno gak lega. terserah mawon ya. Kula gampangan. Oh ngoten. Saya durung munggah ya Mama. Sing nomor 2 dari sini Mbak Roza. Mbak Roza. Ceriping Gedang Raja. Ceriping Gedang Raja. Sithik iding padha rasa. Monggo Mbak Yu. Lah niki mau jare. Mbak Roza tak kandhani ya nok. Nalikanipun saka Jumeneng kok arep saka lenggah kok arep Jumeneng tangan kiwa benake jare tangan teneng nutupi dodo ya. Ganggu konsentrasi ya. Ngono to. Oh alah kok ya awas mentoreng rek. Ya pas madhep. Lah niki pangapunten lho Mas Gareng nek derek ngribeti ngene. Oh lah boten. Boten. Gayeng ing swasana kok. Kene nok nganggo sing gak nganggo kabelnya. Monggo Mbak Yu yang awas mentos jane iki. Yang sabar ngono Mas. Roza niki kompliti Rozak Tanah Wakina ada banar. Ditangur yen lho ya sinten niku Mbak Rosamu? Nggih, wilujeng enjing, Pak. Petepangan sih. Barisa kula Mas Nur Hadi. Pak Nur Hadi. Pak Nur Hadi. Panjenengan petepangan lho Mbak Yu. Durung Nggih, kenalan kula dulu. Roza, Pak. Setnya 2. Roza. Roza. Wow, Mas Gareng. Halo. Ampun kapok teng mriki nggih, Mbak. Mugi-mugi mawon ngejang mbok menawi wonten sederek ngersakake nggih ampun kapok teng Bagu. Piyantone nggih kados ngaten nika sedaya nggih. Pun gampangan ngoten mawon nggih. Monggo diwiwiti ben kersane kan nggih. Monggo. Dibawani sik, heeh. Nek lali dielingno Mas Siap. Ngaten. Gratul. Lho. Yen ing tawang ana lintang Ngaleh aku
aku minder. Wis wantene sae iki Mas Gareng. Kalah swara aku kok. Cah ayu aku ngenteni Nyoto Pak Nur Hadi menika penikmat seni remen seni Mas. Jebles wis Pak Mantos Gunung Kidul. Pak Mantos Gunung Kidul. Ya. Oh, nggih. marang mega ing angkasa sun takok war talereki Menika klebu cengkok nganu isi Purwodadi gitu. Purwodadi. Monggo isi Purwodadi pun lanjut. Terusan ngeten. Ana sing duet wedok ya jeleran. Sithik iding padha rada. Mas Gareng. Aku kang Urung. Ayo gak boleh gitu ya. Kok arep dijujuk wae. janji kuele Sayang. sumedhot sing tias Nimas ingsun mersapa Diwenehi napa pasangan duet wedok njaluke nggih sing sineksena bumi langit ya ganti kowe no ya ben kowe ki kumanan yo ngono ben ketok kaya tenanan kaya sing ngono-ngono ya itu lah Pak Yo, tak ngising tias lho. Apa? Tak ngising tas lho. Tangising tias ngenteni padaram bulan gongun oh lah keturu bocah yo Weh, kok ngantuk to ngagong iki. Li. oh alah nginguk Mbak Oh, nginguk to. Sing loro Penasaran lho, Mas. penasaran Penisirin. Mun bar niku Mas Gareng. sampun Lho kok ora krasa. jenengan nek kepenakan kok terus ngoten to tembangipun nggih Pak Tembang. yo duet karo genduk Yen ing tawang ana lintang yo cahayu aku ngenteni kekamu Yo. Ayo kita.
asik yen ing tawang ana lintang rahayu rungokno tangi sing ati ayo lintang lintang mas tresnaku sundul yo Pak Berarti ayo mau Semar mau gua Tepuk tangan dari Pak Nurhadi, Masya Allah. tepuk tangan yang meriah Gini-gini Pripun Mas? Gini-gini latihan tek sawah pirang bengkok. wah Luar biasa. matur suwun sanget sembah Matur boleh ya Pak Nur. ampun Biasanya sinten dari jenengan biasanya sinten. ini mas niku lho napa mas apa ya Mas Inten. Semar Mas Sutekno Pak Tekno. Oh, niku iki. Saya kidul iki lho. napa kalih Pak Di mawon Pak Margono. nggih Pak Margono mawon. menika kalares menika raga masku Oh, ngoten. Masya Allah, luar biasa. Berkah barokah. amin pangestune nggih Pun mugi-mugi monggo nek langgeng. Pak Di niku Amin. Monggo Pak Margono disepoti ora, Con? Yo, truk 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 truk. Matur sembah nuwun. Yo yo cek cari balera ya ning kalong. Tok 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 tok. Wes. Badhe atur sumbangsih nggih Nggih, gending bawa onang-onang. mangke mboten anu Bu nggih sida dadi ati nggih. Oh, dadi kula ati. bawani nggih. Nggih, nggih, Mangke nggih. Teman duetnya diganti? Oh iya. Gantos apa niki mulai, Pak? kantos. Oh, Oh, gantos. gantos. karo Monggo Mas. Mbak Tia. Mudun Mbak Tia. Ya, Mbak Mangke Tia. dadi ati Mas nggih.
Nggih. Monggo Mbak Tia. Sumbang sih bawa. Mugi ndadosaken rena ing penggalih. Nah, Mbak Tia we mudhun sik. Awas hati-hati. Aduh. Lho, jenengan ampun tepi-tepi to. Tepi. Mboten napa-napa ampun. Ya. Wis ora apa-apa. Tepung sik no. Iya. Nggih, sugeng enjing, Pak. Salim sik kok salim tok. Bocah. Supe kok. Ngono dadi diwarai. Ah iya. Nggih, sugeng enjing, Pak. Wis ngenjing. Nggih, kalih Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Nggih. Nggih. Panjenengan tapung. Kula Tia. Oh Tia. Saking pundi? Saking Tulungagung. Tulung. Tulungagung no. Tulungagung ngendi lho? Mriko lho. Oh, Tulungagung keluargaku akeh ning Oh, kono. Apa nggih? Alah pirang-pirang. Anggun kaya keluargaku. Weh. Pernah nopo? Adik. Adik ketemu gede. Nggih, niki nak gowone Mbak Nggih. Nggih, Pak. Monggo. Nggih. Sinawang tetan boseni Belok 6. nyawang wong ayu leman Karya Pak Guru Sarmadi. Pak Sarmadi. Nggih. Sarmadi. sota lakonane Nun saya Pak Margono. Lah kok putrane jenengan asem bapak mau kalah. Andane Pakne mau kalah. Angger aku oleh nyawang Ayo sing durung iki sing durung munggah ki Mas Munar sinar. wong ayu klambine abang Pas niki wong ngaki abang. Wong ngangge abang. Pas. Abang. yen mati aku wis purun angger tresna kumbok tampa Langgame no. Nggih. Ceritane. Kaya mau. Niki diwalik pelok barang nggih, hati-hati nggih. Nggih. Oh sampun to, Pak? Mbah nuwun nggih, Pak. Mbah nuwun Pak Margono. Pak Margono. Ceritane. Ya, iya. Di bukoni kondi lho, hati-hati soalnya bar pelok 6 malik pelok barang. Lah. Ora to. Sing kaya ngapa? Hello. Nyatane apa? Seprene.
Sembah. Iki Mbak sapa asmane? Tia. Mbak Tia, kelas piro? Mbak kelas. Pun Sekolah. kuliah. Oh, kuliah semester berapa? Kuliah. Semester 5. Oh, semester 5. Nggih. Berarti iki masuk mau semester 5 iki. Semester 5 ya. Angkatane sapa kerawitan iki sapa ya? Didik. Oh nggih. Didik. Sulung. Nggih. Ya kayak biyen jebulan isi pro dadi Baru dadi Ya. dilempar teng Solo. Ya, muridku. Oh, ada. Aku titip adikku lanang. Sinten? Si Hastu kae adikku. Oh nggih. Kene nakas lentriken kupinge. Dek iki rewel njaluk ganti motor anyar. Ngono. Ya ora apa-apa ya. Nggih. Nah, tak dilengkahno gentenan. Nggih. Kae adikku nek gurumu Mas Toyib kae masku. Mas. Nek kancamu Hana kae mbiyen tak pek aku malah kleru untuk adine. Keluput to, Man? Opo to? Lah kok saged? Lah padha madhepe rono tak jel kleru adine malah kadung gelem kok. Ajring tak sirhana. Oh iya, sangke wae ngono to. Nggih. Apa yo bojoku yo mirip Hana. Oh, meh padha. Adoh. Hale mirip kok ya ada lho sampean iki iso. Hanae lencir dhuwur. Heeh, bojone sampean? Bojoku ndek lemu mlakune. Ora. Oh, sopan. Amin. Ora ya alhamdulillah dadi jodoh selawase. Amin. Dadi seduluran nyatane iso ketemu kanca-kanca seneng banget. Alhamdulillah. Ya diberkahi panjenengan. Lha aku kok berkahi wong kene ndonga urung karuan mandi kok Mas. Wis padha-padha leh ndedonga. Nggih. Nggih ngapunten dumateng para pamirsa niki wau fragmen ketoprake mboten nganu mboten sios. Nek wektale sing wektale kalih pamundutan tesih kathah. Kathah. Dadi boyo ngopo. Kok menawa kok kurang lega berarti engko tahun barunan. Wah iya. Menawa engko fragmen tahun baru. Amin. Iya, itu bahkan saya ono gelo niki wau. Nyemanggaken wong niki. Mbak Mimin yo WA aku kok. Aku gak ono ngadeg dhewe to. Weh, Bu Mimin ngadeg to? Empuh mau WA aku ngono. Ora. Ya Bu Mimin ngadeg lah. Mbak Sinta mulih nggih? Nyemanggaken Mbak Sinta. Oke, Mbak Sinta. Iya. Itane. Lah kok balik wae to ket ngono ae. Nyapa to sin. Nyapa? Lah ya ini ora tang bubuk nyapa. Kok ajak bubuk mergae kok. Jare mau ngajak bareng bubuk. Ngono to. Aku yang ngenteni. Ngono to sampean iki. Mesti nek bareng iki kono nang kamare dhewe, aku nang kamarku dhewe. Tak kira kowe nang kamar mandi. Lah mergo aku karo kene iki bagikan cinta yang terpisah oleh dinding kaca. Kene wis di bojo, aku di bojo. Tujune tak elekno Mas, nek gak tak
tak elekno kene kedanan aku gak padha bubrane. Kowe sing kedanan aku kok aku Ah, kowe sing kedanan aku no. awak dhewe iki mbiyen mantan ning beda jarak. Lho, LDR ta? Mboten. Pripun? Pitungane iki beda. Tuh, pitungane beda. Teko gerang napa? Ketemu 48 kaya. Neptu iki mentok iki 9 Ah. sampai 18 kudune 36 kok enek 48. Lah aku Selasa Kliwon kowe Desember. Iya Kowe Selasa Kliwon no? Ya. Kuwi wetone demit iki. Ah nggih. Nggih. Nggih, Mbak Sinta ya nak ya. Nggih. Dalemipun mau pundi? Lho. Dijane kok grupe kono kabeh lho ya. Palapa. Ya. Surabaya, Palapa. Surabaya ya. Wis angger desa kok mesti ana ngono kuwi. Ono iku Iki Tubari setia. iki mau nak Tubari nak. Jati Ragi. Jatirogo. Jatirogo. Sopan. Kok ragi. Padake. Sopan Tape. emang. Iki presiden tetapi Damar Sasongko ya. Weh. Ora kae pasti sedih siri kae ya. Iki nek Tulungagungan sing kondang ya karo Sekar Gadung. Sekar Gadung. Oh nggih. Sing Mune siji. gadungan tak Sing becok. siji kae apa? Kusumawardani. Kusumawardani. Iya sok melu rono. Mbak Anggun iki ta? Ya. Layak. Ayo pedhok pisan kok iso. Kena kae ketut kok tangku. Weh. Jadi sarungku. Kok ketot niku lho. Lah ya ngono mau aku mendel lagi mau ya biasane nggo sial Mas. Lah kok Nggih. carry. Nggih. Iki mau dijune tak jarak karek ngono. Hati-hati lho cah iki Panurata lho, Mbak. Lho kok ngertos jenengan nek Panurata Mbak Yu? Panu iki gampang nular lho, Mas. Oh, ngoten ya. Weh ya apal men aku paham. Aku mbiyen hileh padahal jagatmu kayak nggon Panu. panu kuwi celpit ning kene. Kok yo roh lho. Lah kok mengamati nggih? Ya, ya gumun aku. Mau panjenengan pesrikan. Kowe dudu Panu ki jampes. Marani kok. Asem jampes. Nembang ya nak nembang ya. Nak? Nggih. Anu manobong. Apa? Oh. Gelas. Oh iya ceritane gelo. Ceritane kok gelas. Melok Mas Lendro. Lho, Manut. Selindro pelak. Pelak, Ah, ya pelak, garap pelak. jaranan. Ya, gelas. Yuk. Yuk. Bayang ngono ada. Ning ganding gonggo goreng.
Kiai Pong. Ora, Mas. Wijine ya Didik. Didik. Lho gantenge padha aku. Aku aku ya Didik, Didik lho. Loh, awakmu jenenge asli Didik to? Didik Sudrajat sarjana seni. Weh. Aneh-aneh. Sudrajat. Sudrajate niku lho sing mari Iya. wong Malah susu. Eh, Lah jare Sudrajat. ayo ngrewak aku njaluk mie lho. Aku kok gelem lho. Ayo. Kok malah padha gelem iki lho. Modele ngene to modele iki. Ayo. Oh yo wae lho. Jos. Oh, Oh iya isi Mas ya. Isi seragen. Siap seragen. Iki mau barang no isi Purwodadi gitu seragen. Isi Sumber Lawang. Dalamnya seragen Mas Didik seragen. Nggih Sumber Lawang. Oh Sumber Lawang ya cedak Purwodadi. Oh, nggih. Besok pindah isi Purwodadi Mas. Tenan, isi Purwodadi sing kurang ki dosen vokal Mas. Nah, nang jenengan gelem tak rekrut rono, takon